Lane kula suwun sing tahun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqobatu Mina. Teng pundi Aqobatu Mina. Sebab niku baiat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina disebut Baiatul Aqobah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti bareng to cerita niku. Prasasti anti Muhammad tuh ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi ra wani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqabah, teng Mina. Mulane kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nak ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki, wong kok seru-serunan. Mulane sampean nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng Diba niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen, sing ana walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la utai ma'la wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digo agul-agulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbirina bih. Justru dengan adanya Ka'bah mereka nopo sombong. Paham, ini kan jelas ya mustakbirina bih ay bil baitil haram. Rata-rata ulama sekarang tuh mengesahkan miqat dari airport yang jadid. Sing airport sing sakniki itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Hanya kalau tambah adoh dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan, paham ya? Kalau ini sing mboten haji lagi ngrungokno ben kula ngrungokno ilmu, coba pepe kelar kaji terus mboten. Nah, ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetep sae, paham? Jenenge ilmu tetep napa barokah. Engko karek mlebune, paham? Pola miqat itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Miqat itu pagar. Jadi ada start. Jadi sebelum haji ngambil start disebut apa? Miqat. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman ya Lamlam, mungkin saking Irak Dzatu Irqin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat nopo? Lewat Budi Jeddah. Nah, kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo malah mesti sah. Cuma keselen kemal kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta mesti sah. Karena pola miqat itu mesti paling pendek itu dua marhalah dari Ka'bah. Nah, Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang mathar jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan, tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane, mau muni kurang asem ngono tok. Nah, kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwih elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke Gus sing ihram sangka mathar jadid kok Jeddah diragukan mabrurnya. Dadi luwih jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Wong jenengan ra pangeran kok darani ra mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan sampean darani apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan piye? Lah aku wis biasa muni sah, dadi aku muni sah wae. Pertimbangan siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi, antara ketemu pangeran sah ora sah, milih sah, aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi napa marhalatnya. Karena miqat ini tidak ada zaman Nabi, Jeddah itu tidak ada. Nah, Yang perlu sampean catat ini, sampean latihan ngaji kayak ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji, ra gelem ngrungokno iki ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji, sing kaji nggih tangklet kula, mergo ngalim kula, padahal kula dereng kaji. Sama tak ceritani, Dzati Irqin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa miqatnya orang Irak itu dari Dzati nopo? Irqin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang, disepakati dari nopo? Dzati nopo? Irqin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang miqat, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti, di atas aman. Niki penting kula aturaken. Lah, terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga, ulama seluruh dunia, ngeten pertanyaannya. Pesawat, katanya pesawat kalau dari Indonesia itu di atas Yalamlam, berarti ikut miqatnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman, berarti miqatnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Medina, niku liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno, kan mungkin yang ngaji di sini yang produk pedotan-pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah. "Wallahi, demi Allah, saya ndak akan ngelewati Jakarta." Dia sumpah di darat. "Wallahi, saya ndak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta." Bar iku dekne numpak pesawat ke Surabaya moro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ana sing darani ora melanggar sumpah. Wong maksudnya ra ngliwati Jakarta ya ora ngliwati sikile, ra ngliwati secara. Tapi nek ning dhuwur ya ora dihitung. Wong ning dhuwur. Lah, justru nak sing darani ra dihitung tidak mengesahkan juga yang miqat dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkara ini. Mergo ora iso, misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat, terus kamu bar diliwati Ruhin di dhuwur pesawat. Omahku dhuwure bar, aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo ora liwat dhuwure. Sah mboten mboten sampean jawab. Mboten kan? Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau kemarin, tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya, sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Betul nak yang sampean dengar, kalau yang akhir itu ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti startnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiannya neng putih Solo. Ya, tapi resikonya niku ya, nak pun kadung nganggo pakaian ihram, dia sudah niat, kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya, tapi resikonya beda. Aja kaya ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku, terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku kan, kula niku ya anake kiai, ya kiai ya sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIH. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti gue takok-takokan tapi ora usah bayar, misalnya niate ngono. Kacau. Dadi rata-rata ketua KBIH akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Nah, ini berarti wong kaji sitok entuk 1 juta, 2 juta dan. Warga ini diprotes perkara ihram miqat niku meriang. Wah, piye, Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah, termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali, dipisoi tiang-tiang haji, jare meragukan apa? Kemabrurannya. Nah, hal seperti itu, nggih memang nggih repot ya. Cara kula nggih. Nah, sampean haji sanut ae pembimbinge. Sing penting ora kon celananan jin ngoten mawon, terus sing banyak repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ikhram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, ta'bir yang di Fathul Mu'in, di syarahnya Fathul Mu'in, di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet, mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu, itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalah. Tapi kalau mathar jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali, wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok. Wonten sing ngitung di catatan Depag resmi itu 120. Berarti mun susuk deh. Susuk kata kan? Paham, ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak, kitab nih maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 nopo kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport. Niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya ijtihad ke. Ijtihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih nopo? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca nopo? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah, iki bis. Lah, iku berarti hukum iku mestine tetap maca donga iku. Lah, soal kok kendaraan iso unta, suatu saat ganti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah Rasul ya ana gobloke. Lah, nek anut sunah Rasul maca donga subhanallah ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah Rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa-apa sini Rasul iku ya ana klirune. Tapi kowe nglirokno ya goblok, kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani nemen-nemen ya kita gobloke, wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal kijang tentu tidak unta kan. Lho, mboten kijang nggak mboten. Nah, sama miqat yang ditentukan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setar arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lamlam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah ora digawe miqat. Nah, ulama mamang kan ape gawe sok jadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan Dzati Irqin jadi miqat. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah, itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah, kita-kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong, misalnya nggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cukup gremang-gremeng kodo santrine dhewe ra wani polemik. Sus. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon ndi, piye urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, nggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh itu kan dulu pasti ba'da zawal. Zaman Nabi mesti ba'da zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah, zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini, Sayyidah Aisyah. Ini dengarin ini. Saya bertaruh sampai kalau ketemu Pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu, pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh, dan orang dulu kalau pergi itu suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Lek Pak Der 3 dino 4 dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuh ngeten. Ini Aisyah haid, jadi dia tidak bisa tawaf. Ifadah. Ya jare Nabi, ya tak enteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata haid rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari. Ya Kanjeng Nabi, sahabat ya ikhlas wae, wong iku keputusane Nabi. Terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi, perkara ini gak ada kendaraan. Ya sudah, nak nginep ning dulur ya suwi, wong mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan, misalnya wali Cirebon, apa ning Surabaya, ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan, bar iku ngliwati Bantul rabi. Engko rabi tok ndi, Madiun rabi. Mulane bisa wae sampean ora ganteng lah turunane wali mungkin, wong wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane Wali Songo perkarane, lho itu memang iya, memang Pak Hamka sing terkenal. Dua mboten wayo. Niku trauma mergo ibu, ini cerita Pak Hamka, ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo, Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak Hamka kancane babah kula zaman mondok Mekah. Hamka itu anak wong alim. Ane Hamka itu dia ini ketua Muhammadiyah, tapi diidolakno wong NU mergo Hamka itu wong nopo? Ngalim. Ya anaknya wong alim aja Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar, ning daerah-daerah Minang, ya daerah-daerah sana Minangkabau. Ya nak dakwah di desa binaan 3 wulan, ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya mbok betah betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh, pokoke ora usah mbok jero-jerono, pokoke ngono model wong dhisik iku angger dakwah ya tambah bojone. Ya kayak Syarif Hidayat wae. Nang didi di garwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo, pokoke angger dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone dia alasan. Apa alasane rabi wong iso apa? Mulai. Jadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Ya, ini menyangkut nopo? Menyangkut nopo? Zaman. Jadi kalau suwun, kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul, pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana. Terus besok orang sedekah orang ini, sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa beras utawa duit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah ya. Lah kelambi yo ngoten. Oh, Nabi wong Arab ngekeki Uwais Al-Qarni nggo jubah. Lah misalnya Ruhin ndek keriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar jompo jubahan. Mergo dhisik Nabi nang ngekeki kelambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'illatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteks. Mboten kok hukumnya rubah mboten, konteksnya mboten rubah hukum mboten, kados wau lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah sakhkhara lana hadza, senajan to saiki ora untuk tapi nopo Innova. Lah nek misalnya sampean dhisik Nabi nampan ngendikan kowe nak kaji numpak unta, ya unta ngekeki mangan. Engko sakake wong kae. Lah masa kowe misalnya numpak Innova njuk marahi Nabi, niki mboten mangan Nabi terus mbok bensini. Ya ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi hal-hal sing gawan zaman, gawan tempat itu ora usah mbok jero-jerono. Paham ya, mboten usah napa? Dijero-jerono. Jadi nah, engko nek serono ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serono ulama iku donya malah salah kaprah. Gini iku Ka'bah sing nggon suci digo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa? Ka'bah. Dan iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mau perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Bodoh ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indallah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benuman negara kan, ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kulo ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang enggak, semacam-macam. Misalnya Naqsyabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara, NU bareng mbek negara pasane. Pokoknya kena 29 nopo? 29 nopo? Dino. Jadi paham gitu. Terus kula suwun, masalah-masalah sing dadi ijtihade ulama oh coba sederhanano, saalim-alime ki Indonesia ra alim ki Mekah nopo Medina. Ojo sampai Ka'bah ini jadi kebanggaan sampai melintasi batas nopo hukum. Nggih, melintasi batas nopo hukum. Ngeri nak pun ngoten, ngeri. Kula pun bolak-balik matur, misalnya begini ya. Ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan nggih, biar kita bisa taqarrub ilallah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena ngelafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno. Mok krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafatkan kalimat la ilaha illallah, yang orang kafir saja kalau melafatkan itu jadi mukmin? Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama. Ya takut aneh elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit, itu apa itu? Apotek. Apotek di Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo? Pak, apotek apa rumah sakit itu simbolnya ulo? Apotek ya aneh. Ya aneh kan aslinya apotek kan urusan farmasi pengobatan, tapi kok simbolnya apa? Ulo, mau kodok-kodok ayo kena, wah aneh simbolnya ulo. Ya aku sih kula roh iku ya jadi takok ini ku. Lho, itu kan patung, Bapak, itu kan sirik pokoknya walhasil. Terus aku ya jawab kena. Wah, ora melok gawe kok mbok sirik. Aku mangkel. Ora melok gawe kok. Oh, sirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora wong kondang. Iya tahu takok wong Arab merah iso. Jawabannya kata sekolah akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu ke Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak. Ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah. Dijawab, "Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah, yang nggak ada tulisannya itu milik NU." Padahal yang nggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang nggak ada tulisannya nggak mesti milik NU. Tapi dia ini nggak nyongko, nak ditakoki ngono gak nyongko. Jadi saya pernah ditanya farmasi, saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya farmasi itu logone ulo ya. Kulo ya rada eling sithik-sithik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iya. Ya, tapi terus saya bilang, apapun itu, mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh, mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah, saya nggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan ono istilah syirik, maksiat, dzambun, kan syirkun, maksiatun, dzambun, ismun, khotiatun, zallatun, kan banyak. Ya, tapi mereka ketika dia lagi ngakui, oh, ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh, ya intinya saya terjemah, bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zallatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu, jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor, kita bilang dzambun kan, nggak langsung bilang syirkun kan. Tidak bodoni ning pasar sithik-sithik kan khotiatun, yang meleset sithik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok zallatun kepleset, engko nak kesuwen ya ora kepleset kan kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Syirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Syirkun. Ya zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khoti'atan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khoti'atan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yajtanibuna kabairal ismi wal fawahish. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, Seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunane Nabi, kene turunane Tunggul Ametung. Wah, ya repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunane Abu Jahal, Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunannya Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Ya, kalau nak sering gajukan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah lebih apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya. Ya ta mbah-mbahku ora tau ngusir apa? Nabi. Tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu buatan. Kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan. Angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngerasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad orang ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lane kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqabatu Mina. Teng pundi Aqabatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Medina disebut Baiatul Aqabah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno ngembargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nanti pireng to cerita niku. Prasasti anti Muhammad tuh ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi rawani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqabah teng Mina. Lan kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nak ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki wong kok seru-serunan. Mulane sampe anak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng Dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen sing ana walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la uta ma'la wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar. Selain dinggo sebagian ibadah haji, Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo gak boleh di Ka'bah. Ka'bah digo lagu-lagulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbiri nabi. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas nggih mustakbiri nabi e bil baitil haram. Lah ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun ndak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure napa? Lah ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran. Tapi ora tak bahasakno sak dhuwure dambun ya jahlun kan renteng to Mas. Jahlun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten delalah dipangan rayap. Lah wong Arab iku riyen ora ndek dokumen, ora ndek file, pokoke angger iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lha lucu to bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ya ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti. Nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru padha karo zaman Nabi angger sing pareng Ka'bah bener, sing ado Ka'bah. Salah ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuat. Tiyang non Arab nggih kathah. Ashahhul kutub ba'dal Quran Bukhari, tiyang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng pundi? Uzbek, teng Bukhara. Iku nunjukno nak ora iso gawe ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut. Berarti kunut itu salah. Aku bar kaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak traweh 20. Berarti kan pun satu-satu. Tapi terus nanti wow takok, tapi muka ngalim-ngalim gitu. Angger jubahan diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai ora hormat. Oh, anggere ana jubahan dicucup. Wong satpam dicucup, wong tukang ngeteroli dicucup, kuwabe dinyek mbek kiai. Nek mbok cucupi ya kesel. Jubahane ora ulama, iku pakaian Arab, blok goblok. Pertama medun ke pesawat, angger wong napa? Dicucup. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Saya, Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini, cucupan kabeh. Coba supir taksi gak coba? Coba. Paham gitu, terus niku masalah-masalah sing jadi ini jelas gitu. Sampean waca malih, nak pas teng dalem kangen-angen barang suci kadang jadi kesombongan. مستكبرين به أي بالبيت الحرام. Jadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa? Sombong. Mulane mboten angsal. Mulane teng Diba' sing dikenang Mina ولنا المعلى وخيف منى. Mergo Aqabah sing ning Baiatul Aqabah maknane Aqabah itu napa? Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane kanca-kanca nak sing haji, nak teng Mina 3 dina, 4 dina, ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi? Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Mergo saiki dikuasai wong Islam, mboten dikuasai sinten, Abu Jahal. Tapi aja dadekno sombong, aja kok sampean mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku aja ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Ya. Ya sajane ya ora usah ngoten, guys, biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad, sing mboten ya biasa mawon. Yes. Kula nggih mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkara ngoten. Mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan ngoten wis diwarai Kanjeng Nabi, jare kon cium jauh, dadi sanut ae ngono. Iku yo warane sapa? Kanjeng Nabi ngono. Bapak agak nyium Ka'bah ndak? Aku diwarai Nabi cium jauh, lah anut sing gampang-gampang wae. Nah, daripada kayak maksa nyium, ora nyium Ka'bah maksa mergo gak marem, berarti kayak mungkiri ajarannya Nabi cium jauh. Paham ya? Ya itu repote ngadepi wong am kan dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Angger nak marem-marem coplon go mulai keloni bar. Hukum ana apa? Marem-marem. Oh, repot ngoten. Jadi eling-eling terus. Kowe misalnya sholat khusyuk terus jadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe apal Quran bangga dadi ujub. Jadi kebenaran itu nak gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas itu jadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya dan disepakati جاهلية وإسلاما. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru dadi kesombongane tiang Mekah. Nggih, enggak. Jadi kesombongannya tiang nopo? Mekah. Niku ampun ampun nganti terjadi. Makanya sama nak ketemu Mekah bedane ngeten, niru Abu Darda. Kulo gadah pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi, itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika, ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo entuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng di bumine Pangeran kosong songko sujud, ambek ora kosong songko sujud? Seneng ra kosong songko sujud ya. Nah, ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa? Sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat, mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat, dan sholat di Masjid Haram itu كألف صلاة, dapat pahala 1000 nopo sholat. Tapi apa jawaban para sahabat yang urip teng Kufah, teng Syam, teng macam-macam? أن الأرض لم تقدس أحدا bumi iku ora iso nyucekno wong. Abu Jahal lahirnya yang Mekah tapi yo gento. Abu Lahab lahirnya nang Mekah tapi yo gento. Aku kepengen ngekeh-ngekehno bumine Allah dienggo napa? Sujud. Dan pertanyaannya gitu, kowe luwih seneng wong sujud neng Pangeran tersentralisasi neng Mekah, apa seneng menyebar di seluruh dunia? Mboten, pertanyaannya nak dibalik ngoten. Seneng menyebar di seluruh dunia, dan jawaban ini yang dipakai semua sahabat. Sehingga alhamdulillah Islam perkembangannya cepet mergo ora seneng tersentralisasi teng Mekah. Saiki wong salah kaprah, angger Mekah iku hebat mergo salate wae padha karo 1000 salat. Nah, sesuk mulai ra salat gojek susuk. Ono wong kaji bahlul, wong belah-belah kathah kaji tapi gak salat. Bareng bar kaji tambah ra salat. Cek susuk kathah salatku bar saya mergo jare salat ning kono padha karo 1000 napa? Salat. Padahal nak 1000 salat, nak sak duhur 1000 salat ning kono 40 dina ping wis sak umur ya. Lah, nek wis kajine umur 70 tahun, salat 40 dina berarti padha karo piro? 40.000 ya. 40.000 salat wis pirang dina? Gue pun tahunan nggih. Gue wis ora salat nganti mati wis. Wah, nak jateng ngono edan kabeh. Paham ya? Jadi kalau suwon, ulama kita ya bisa salah, kiai Indonesia bisa salah, siapa saja bisa salah. Tapi jangan pernah pakai ukuran kesalahan mergo wong ulama Mekah iku para Ka'bah mesti bener gitu. Ya kalau salah salah saja, tidak usah pakai ukuran kedekatan Ka'bah dan jauh dari nopo Ka'bah. Nanti nak ngono kita masuk nopo mustakbirin nopo bi. Jadi eling-eling, ini ayat cara kula spektakuler tenan nggih, peringatan mbek kita lah. Ojo sampai kebenaran itu diukur kedekatan-kedekatan sing ngoten mboten nggih. Bener nggih bener, nggih salah nggih napa salah. Terus niki kula terangaken walau ittaba'al haqqu ahwa'ahum la fasadatis samawati wal ardu wa man fihi. Umpama kebenaran tuh anut selera mereka, nafsu mereka, mesti dunia ku rusak. Dieling-eling ya, niki pegangane kiai-kiai tasawuf sing ikhlas, kiai-kiai alim ini. Ojo geman ke dadi ulama iku anut selerane wong awam. Mergo nak anut selerane wong akeh, iku kebenaran menjadi hancur. Ini ku masyhur nggih, kula bolak-balik boten bosen cerita. Zaman Luqman Al Hakim itu pertama didik anake Murohek. Murohek itu pertama rodo iso mikir. Kira-kira umur 8 tahun, 7 tahun. Pertama didikane Luqman Hakim namung setunggal. "Cung, kowe nak yakin kebenaran, lakukan saja. Dan jangan peduli ambek omongane wong." Nah, omongane wong sepundi no, Bah? Jadi Luqman Hakim, "Ayo melak aku." Gini gue masyhur ceritanya. Luqman Hakim numpak khimar, khimar samane semacam keledai nopo-nopo, ditumpaki mbek anake, jaran lah cara. Tumpaki wong loro, jare wong ning pasar, karepe ku piye? Luqman Hakim terkenal bijak, wong jaran sitok ditumpaki wong loro. Akhirnya terus, "Wis, Cung, kowe medun tuntun. Karepe piye?" Sing bapake enak-enak numpak jaran, anake kon nuntun. Akhirnya diwalik, anake kon numpak, bapake sing nuntun. Lha iku piye karepe? Bocah cilik dididik ra sopan, bapake nuntun kok anake numpak. Terakhir jaran sitok dituntun wong loro. Lha iku piye jaran sitok dituntun? Terus anaknya lagi paham. Oh, menuso kabeh kok apa? Salah. Terus kowe ape golek sing bener sing piye? Nganggo cara piye wae? Salah. Mulane kula nu dadi kiai ya bingung tenan. Misalnya kita dadi kiai melarat, nunjukno zuhud. Iku kok ya sing dadi trauma dadi wong apik ya akeh. Kapok dadi kiai ngono nasibe ngono. Jogeman kiai kok nak kerene koyo ngono iku. Ya resiko tenan. Tapi kowe dadi kiai sugih blegedu ya resiko. Perkarane ketika kowe salat anteng, wiridan anteng, jare tanggamu iku anteng duwe wis akeh. Mulane salate tenang ae. Lah, kene ra duwe kon tenang kaya Pak Kiai. Pak Kiai ngono duwe akeh salate ya repot. Milih gaya sugih ya ono masalah. Milih gaya melarat masalah. Ya gaya sedengan ya angel, ukuran sedengan piye kan kowe cara kowe sedengan lah, cara melarat ya sugih nggih mboten? Mboten lho, cara kowe sedengan lah, cara melarat kan yo. Ya wis ora usah ngono, agar kowe yakin bener ya. Selakoni ya, yakin bener misalnya kita di mobil kok sawangane ora korupsi, ora kok ora tangkep KPK, sanggep ae bener. Paham ya? Kowe melarat sawangane turunan terlatih bener. Nah, artinya terlatih kan wis ora ngeluh, ora sambat kan, berarti melarat yang bener. Tapi nak melarat ora terlatih jek sambat atau ora usah, karena wis melarat keliru, paham ya? Sambat itu kan marahin apa? Keliru.